Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian tafsirul Quran memakai kitab tafsirul Jalalain, insyaallah bisa kita lanjutkan. Sekarang kita berada di awal suratil Hadid. Kenapa surah ini disamakan dengan Al-Hadid yang artinya adalah besi? Bangsa logam-logam besi ini dengan aneka ragamnya. Karena pada ayat ke-25 dari surah ini, suratul Hadid ini, dibicarakan tentang Al-Hadid, tentang besi-besi, jenis besi-besian. Suratul Hadidi utai surat surah Al-Hadid iku makkiyatun bangsa Mekah temurune, au madaniyatun utau bangsa Madinah. Ada khilaf di kalangan ulama. Mayoritas berpendapat Al-Hadid ini turunnya di Madinah setelah hijrah. Tis'on wa isruna iku songlikur. Apa ini ayatan ayate? Ini ayatnya agak relatif, agak panjang-panjang. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ard. Sabbaha moto tasbih mensucikan lillahi kanggo Allah apa ma segala sesuatu. Ini ditaklib ma yang tidak berakal, karena yang baca tasbih baik yang berakal maupun yang tidak, tapi dimenangkan yang tidak berakal saking banyaknya yang tidak berakal. Bisa mawati endrem piro-piro langit wal ardilan bumi aina zahat kesim bersehake hu ing Allah. Sapa kullu syai'in segala sesuatu. Palamu mengutai lam pada lillahi iku mazidatun ditambahke. Waji alam ditekaake apa bima lafal ma dunaman hale ora lafal man tagliban krono menangake. Karena ma untuk yang tidak berakal, lil aksari maring makhluk sing paling akeh yang sing tidak berakal. Wa huwa hale utawi Allah iku al azizu zat sing menang fi mulkihi dalam kerajaane Allah. Al hakim mutur sing bijaksana fi sunihi dalam penciptaane Allah. Lahu iku kagungane Allah mulku samawati wal ardi utawi kerajaan piro-piro langit wal ardi lan kerajaan bumi. Jadi Allah itu tidak hanya berkuasa di bumi, di semua alam semesta ini termasuk langit. Yuhi hale nguripake sapa Allah bil insya'i klan menciptakan. Wa yumitu lan mateni sapa Allah ba'dahu sa'usi al insya'. Jadi ora kaya beberapa keyakinan lain sing menciptakan Tuhan tersendiri, sing menghancurkan, sing mematikan Tuhan tersendiri, tidak.
dalam keyakinan Islam yang menciptakan ya Allah, yang meniadakan juga Allah. Wa huwa halite Allah ala kulli syai'in, ing atase segala sesuatu iku qadirun, zat sing maha kuasa. Huwa hale utawi Allah iku al awwalu, sing awal. Qabla kulli syai'in, ing dalam sadurunge segala sesuatu tercipta. Bila bidayatin, kelawan tanpa ana permulaan. Ya memang akal kita enggak nyampe. Hanya kita berpikir kalau setiap sesuatu ada yang menciptakan, termasuk Allah ada yang menciptakan, sudah sampai kapan tidak ada titiknya. Titiknya ya Allah itu. Titik yang awal. Wal akhiru, lan sing akhir. Ba'da kulli syai'in, ing dalam sa'usih segala sesuatu. Bila nihayatin, kelan tanpa pungkasan. Wadzahiru, Allah itu lan sing zahir. Cetha keberadaan Allah cetha. Nah, karena harus ada yang menciptakan barang yang ada ini. Yang menciptakan ya Allah. Masa ada sesuatu yang ada tanpa ada yang menciptakan? Apalagi kalau menciptakan dirinya sendiri, berarti kekosongan, tidak ada menciptakan ada, itu tidak mungkin. Toh. Jadi dalil sing cetha menunjukkan bahwa Allah lah sang pencipta. Bil adillati, kelana onone pira-pira dalil alaihi ngatasi al-zahir. Wal batinu, lansing batin. An idrokil hawasi, saking penglihatane atau penerkaane indra-indra. Allah tidak bisa diindra. Wa huwa halayutai Allah bikulli syai'in, kelawan segala sesuatu. Iku alimun, dat sing moho ngerti. Wa utai Allah, hale utai Allah iku allazi, zat khalaqos, menciptakan sapa allazi as-samawati, ing pira-pira langit. Wal ardo, lan bumi. Fi sittati ayamin, ing dalam 6 dino. Min ayamid dunya, saing dino-dino ne dunya. Awaluha utawi awale ayamud dunya iku al ahadu, dino ahad. Nah, nak bisa wae dhewe iki membiasakan ya. Dulu semua kalender nasional itu hari itu ahad gitu ya. Nah, sekarang ini banyak kalender sudah minggu. Bener sing ahad wae kanggo wong Islam. Ahad, biasakan omong-omongan juga begitu. Ahad depan mau kemana misalnya gitu. Ahad, jangan minggu kalau bisa. Wa akhiru wa utawi akhire ayami dunya iku al jum'ah, jum'ah. Summa stawa, nuli istiwa sapa Allah alal arsy, ing atase arsy Allah. Pertama istiwa, istiwa itu pokoknya Allah itu nak cara Imam Malik ya pokoknya istiwa ning dhuwure arsy. Piye carane, bentuke piye, kita tidak tahu, kita serahkan pada Allah. Dan tidak usah ditanya-tanyakan. Itu urusan Allah dan kita tidak mampu mengerti hakikatnya. Dan jangan juga dikatakan istiwanya Allah itu seperti duduknya seorang raja di singgasana. Jangan seperti itu, nanti kamu akan mempersamakan Allah dengan makhluk. Padahal Allah tidak sama dengan makhluk. La arsy itu sendiri, apa itu arsy? Kalau al-imam sebuah Asuyuti maupun Imam Mahalli cenderung arsy itu sama dengan kursi. Arsynya Allah ya kursinya Allah. Ada sebagian ulama berpendapat arsy tersendiri, kursi tersendiri. Al-kursi ya kursi, istiwaan kelawan manggon istiwa,
yaliku kang patut apa istiwa bihi kelawan Allah. Nah ini diserahkan pada Allah, bagaimana istiwanya kita tidak tahu. Allah yang maha tahu. Ya'alamu hale perso sapa Allah ma ing sesuatu yaliju kang masuk apa ma ayat khuru tegese masuk apa ma fil ardi ing dalam bumi kalmatori hale kaya dene udan wal amwati lan momong mati wa malan barang ya khruju kang metu apa ma minha sang al ard karena berarti kaya dene wit-witan wal ma'adini lan piro-piro tambang wa malan sesuatu Allah juga tahu sesuatu yang zilu kang medun apa ma minas sama'i sang langit karahmati kaya dene rahmati Allah wal adzabi lan adzabi Allah. Nah, termasuk malaikat-malaikat sing medun Allah maha tahu semua. Wa ma ya'ruju wa ma lan sesuatu ya'ruju kang munggah apa ma ayas adu dikese munggah apa ma biha indram as-sama kal a'mali sholihah hale kaya dene amal-amal sing saleh wa sayyi'ati lan amal sing elek wa huwa hale uta Allah iku ma'akum beserta kalian bi ilmihi kelan ilmuni Allah aina ma kuntum enggam dinggon ana sapa sira kabeh wallahu halite Gusti Allah bima kelawan segala sesuatu tak malu nakang padha ngamal sapa sira kabeh ing ma basirun iku zat sing maha ningali lahu iku kagungane Allah mulkus samawati utai kerajaan pira-pira langit wal ardi lan bumi wa ilallahi lan maring Allah tak turja'u dibalekake apa al umurul maujudatu al umuru pira-pira perkara kal maujudatu kang maujud jami'an hale sekabiane sing maca turja'ul umur iku Imam Asim, Imam Nafi, Ibnu Katsir, Abu Amrin. Yang lainnya bacanya tarji'u. Tarji'u bali apa al-umur. Turja'u dibalekke ya hakikate padha wae. Yuliju haling lebokake sapa Allah. Alaila ing dalu ayud khilu sing lebokake sapa Allah. Hu ing alail bin nahari ing dalem rina. Maksude bengi dilebokke ning rina niku pripun? Kadang bengine sithik ngira secara jam. Bengi sithik itu biasanya pada musim panas ya. Pada musim panas bengi sithik, pada musim dingin bengine panjang. Kayak ketika kita di Saudi Arabia sana subuh itu jam setengah enam kadang subuh lagian. Tapi kadang-kadang subuh jam telu wis subuh. Musim kemarau jam telu mudul sithik ngono wis subuh. Dalune sithik. Lah kadang subuh wis setengah enam jam 5.30. Nah, itu malamnya kan akeh kan. Iki kadang dalune dilebokke ning rina, rinane luwih panjang, binahari ning rinane. Fazidun mongko nambahi sapa Allah. Nambahi ing rinane wau wayang kusulan ngurangi sapa Allah alaila ing dalune wayu ridulan lebokake sapa Allah annahara ing rinane bilaili ing dalem dalu payazitu mongko tambah menapa alail wayang kusulan berkurang apa annaharu rinane wa huwa halibdae Allah iku alimun zat sing maha ngerti bila disuduri kelawan wong sing duweni dodo-dodo duwe dodo maksudnya duwe ati-ati apa yang jadi kerenteking ati maksudnya rahasia-rahasia hati ya Allah maha tahu mulai ini sing medeni wong rak niku kerenteking ati Allah ngerti lho ya sehingga orang gak bisa berbohong di hadapan Allah bima kelawan sesuatu pihain dalam as-sudur minal asrari sang pura-pura rahasia
wal muqtaqadati lan keyakinan. Keyakinane sak dadene ora keyakinan Islam. Jebule ngetono Islam. Nggih. Ngoten niku konangan kali Allah. Aminu podo imano sira kabeh. Nek ana perintah dan perintah itu sudah dikerjakan. Seperti orang beriman kok dikatakan aminu. Itu maksudnya dumu nglanggengno sira. Nerusno aja mandek alal imani ing atas iman billahi kelawan Gusti Allah. Wa rasulihi lan utusani Allah. Wa anfiqu lan padha infaqo sira kabeh. Fi sabilillahi ing dalam dalane Allah. Mimma nyatane saking barang. Ja'ala wis dadekake sapa Allah kum ing sira kabeh. Mustakhlafina ingkang menguasai, digawe menguasai bihi dalma. Mimmalin nyatane saking bondo. Mimmalin sanging bondo minta kondumikum sangking usaha kalian misalnya. Bahasa yakhlufu lan bakal genti sapa Allah kum insara kabeh fihi indal malmu mimba adikum sanging sa'usin ira kabeh. Terus ngeten, kita ini diperintahkan kon iman. Di samping iman juga kon impact kanggo perjuangan. Rezekimu itu sebagian kanggo perjuangan, aja mbok kanggo enak-enakan tok. Dan iku kita hanya mustakhlaf. Mustakhlaf itu hanya diberi kuasa sementara, bukan milik kita sejatinya. Kalau dikatakan harta itu milik saya, itu majaz, tidak hakikah. Hakikah kita hanya ditugasi kon ngatur duit kuwi. Hakikah TKB tongko Gusti Allah, miliknya Allah. Nazala wis temurun apa ayat wa amfiku mau fi ghazwatil usri ing dalam peperangan al-usr, terkenal dengan ghazwatil usr. Ya kuwi pada masa paceklik justru Allah diperintahkan untuk maju perang ke arah Tabuk. Lagi masya Allah wong repot banget, wong kanggo mangan wae repot kok malah kon maju perang. Nah, itulah ujian. Ono wong repot tetep infak, tetep berjuang. Kanggo awake dhewe keluargane wis repot tapi tetep perjuangan tetep jalan terus. Niku sing ujian sing lulus wong sing kados niku. Yang Tabuk iki kados niku. Ujian tenan. Alladzina amanu mongko utawi wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin. Mingkum sange sira kabeh. Wa anfaqu lan gelem infak sapa alladzin. Isyaratun ay hadhihi tekesutai kila ayat iku isyaratun isyarah ila Utsman maring Utsman radhiyallahu anhu. Lahum iku kedue alladzin, iku lahum iku kedue alladzin ajrun azimun, ajrun kabirun utai pahala sing gede. Ada cerita ya, Sayyidina Utsman iku nyumbang ketika Rasulullah melihat sing wong-wong sing maju perang kuwi. Duh kepengin maju perang tapi ra duwe menuju Tabuk itu orang duwe kendaraan, orang duwe peralatan senjatane,
orang duwe bekale. Bekal orang duwe, ming tenaga-tenaga tok siapa. Wonge do pikir-pikir. Rasulullah gembar pidato. Ada di antara kalian yang ingin menyumbang di jalan Allah? Diam semua. Sayyidina Utsman, saya ya Rasulullah akan menyumbang 100 kuda dengan yang sudah berpelana dengan peralatan senjatanya, sekaligus dengan kanggo apa jenenge? Kanggo persiapan makan minum di perjalanan, bekal, bekal persenjataan, persenjataan, bekal dan kendaraan itu mau. Rasulullah bersyukur sekali. Setelah itu Rasulullah mengatakan ini masih kurang. Ada yang mau nyumbang lagi enggak? Diam semua. Ya, kenapa? Seperti Abu Bakar itu semuanya sudah dikirim. Tapi masih kurang. Apa bondone wis dikirim kene Rasulullah kabeh. Sayyidina Umar separuh dari hartanya dikirim semua untuk perjuangan ini. Padahal kada empat paceklik kuwi. Sayyidina Utsman ngacung meneh akhirnya, "Saya ya Rasulullah. Berapa kamu mau nyumbang? Tambah 100 lagi." Masih kurang. Ditanyakan sekali lagi dan kemudian Sayyidina Utsman lagi pula yang mengangkat jari telunjuknya, "Saya ya Rasulullah. 300. Apa pernyataan Rasulullah kepada Sayyidina Utsman? Ma 'alal Utsmani ma ya'maluhu ba'dal yaum. Aw kama qala." Tidak ada bahaya bagi Utsman apapun yang dia kerjakan setelah hari ini. Artinya apa? Pernyataan dari Rasulullah, Sayyidina Utsman pasti masuk surga. Sayyidina Utsman mbok dosane sak Gunung Muria tetap lebu surga. Ma 'alal Utsmani ma ya'maluhu ba'ma ma'amilahu atau ma ya'maluhu ba'dal yaum. Sampai segitunya. Jadi ganjaran sedekah itu masya Allah hebat sing ngatek kaya ngoten niku. Wong ahli sedekah itu wong apik. Wong ahli sedekah itu mbok nakal itu ya ketutup. Nggih, ketutup tenan karo ahli sedekah. Ben iso sedekah ya pancen kudu duwe dhuwit. Lah di dhuwit terus sedekah piye? Kalau kerja kudu sing tenanan. Aku dintek-ntekno duit itu jajan-jajan ya. Jadi duit itu disimpan sebagian di nafkahke sebagian di infake kan kebutuhan sebagian kan diri pribadi sebagian kudune kados niku. Iki Sayyidina Utsman sampai mendapatkan pernyataan Rasulullah, "Ma'ala Utsman ma'amilahu ba'dal yaum." Enggak ada bahayanya bagi Utsman. Mau apa saja sudah di ngapura kabeh karo Gusti Allah. Mula kita tidak setuju dengan gerakan membunuh Sayyidina Utsman ketika ayamul fitnah. Wong Sayyidina Utsman itu jadi mantune jeneng Nabi ping pindho. Pertama wafat terus kemudian adike terus sampai mendapatkan cincin, dihadiahi cincin oleh Rasulullah Sayyidina Utsman ini. Belum pernyataan Rasulullah tadi, belum pernyataan yang lain. Ada 10 orang yang sudah dijanjikan oleh Rasulullah akan masuk surga. Mulanya kita tidak setuju gerakan-gerakan yang ekstrim yang menghalalkan darahnya Sayyidina Utsman. Umpama Sayyidina Utsman itu ana dosane. Tapi api iki cara Rasulullah wis tak terhingga, tak terhingga. Wa ma lakum la tu'minun. Wa ma lakum, wa ma utai apa iku lakum kedhe sira kabeh.
latuk minunah hale ora padha beriman sapa sira kabeh. Khitabun aihwa dikesel tema lakum latuk minun iku khitabun pengendikan lil kufari kanggo wong-wong kafir. Aila mani atekesel ora ana sing nyegah lakum kanggo sira kabeh minal iman sang iman billahi kelawan Gusti Allah war rasul. Wa apa billahi kelawan Gusti Allah. War rasulu hale utai Rasulullah iku yad'u ajak-ajak sapa ar-rasul kum ing sira kabeh litukminu supaya beriman sira kabeh bi rabbikum lan pangeran sira kabeh. Baqad akhadha mitsaqakum ali temen wis jipuk sapa ar-rasul. Ana sing maca waqad akhadha, ana sing maca waqad ukhila. Nak wakot akhoda terusannya misa kokum, nak wakot ukhila yo misa hukum hukum. Jadi nak ibul fa'il, nak wakot ukhila. Sing maca wakot didomil hamzati hal diwaca domah hamzai ukhila. Wakasril kha'ilan diwaca kasr kha'e ukhila. Kikiro'ai Abu Amrin. Wabi fathai himalan kawan maca fathah hamzah lan kha' akhoda. Nak kapan akhoda iku kirae jumhur termasuk hafaz. Wa nasbi malan maca nasab lafal ba'dauma sause akhoda. Misaqakum ing perjanjian kalian alaihi ngatasé Allah. Ai akhoda. Tegese njipuk hu ing misaqakum sapa Allah Allah. Ya alamin dzarri ing dalam alam alam arwah ya. Dulu di zaman arwah itu kita sudah dijanji untuk iman pada Allah. Haina asyhadahum ing dalam nalikane gawe saksi sapa Allahum ing al insan manungsa kabeh mau ala amfusi mengatasi diri mereka. Dulu kita itu di alamul arwah sudah janji sama Allah, dijanji oleh Allah dengan pertanyaan Allah, alastu birabbikum, alastu apa tohrawana sapa insun iku birabbikum pangeran kalian, dengan kalau bahasa Indonesia, bukankah aku Tuhan kalian. Kalau padun jawab sapa alamul arwah mau menungso-menungso ning alamul arwah, jawabannya bala inggih. Ini bala itu pernyataan inggih. Antara buna itu sudah mengakui Allah sebagai Tuhannya. Maka kalau ada orang kafir itu sebetulnya dia mengingkari perjanjian alamul arwah dengan Allah. In kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminin padha beriman. Ai muridina tegese padha ngarepake al imana iman bi iklan Allah. Loh, kalau kamu ingin iman pada Allah jadi menyelaraskan dengan ketika kamu di alamul arwah sudah menyatakan iman pada Allah, yufa badiru moko cepet-cepet ana sira kabeh ilahi maring al iman. Dan tidak ada alasan wong dasarnya itu sudah iman. Di alamul arwah sudah iman. Sekarang kita tinggal melanjutkan saja. Tidak ada alasan untuk tidak beriman. Wa hale utai Allah iku allazi yunazzilu kang nurunake sapa Allah ala abdihi ngatese hambane Allah ayatim bayyinat ing ayat-ayat kang cetha. Apa itu ayatul Quran? Ya ayat Al-Qur'an. Liukhrija supaya ngetokake sapa Allah kum ing sira kabeh minadzulumati saking kegelapan. El kufri dengan sir kufur, kar kufur itu gelap berarti. Ilan nuri maring cahaya, maksudnya al iman. Wa inna Allah lan sa'atun gusti Allah bikum kelan kalian kabeh. Fi ikhrajikum ing dalem oleh ngeta'ake Allah minal kufri sayang kufur ilal iman menuju iman. La ra'ufun yakti ikudat sing moho kelas rahimun tersi moho asih. Wa malakum Allah tumfiku wa ma utai apa kenapa iku lakum kedisi ra kabeh
Gak ada iman ikum sa'usti iman irokabe. Sudah mengaku iman kok iman-iman infak itu ada apa denganmu? Allah tumfiku ingin ta'ora padu infak sebuah sirakabe fihi ku indam Allah idhomu nuni an utaing idhoma genune an fila mila fi sabilillah indalam sabilillah indalani Allah. Padahal iku kan hakikatnya kan milik Allah toh. Kekuasaan kamu itu hanya majas dan sementara. Begitu kamu mati sudah wassalam, kamu tidak punya hak apa-apa, dipendem malah didak-idak karena tukang mendem berkiwa apa lemah. Mirasus samawati utawi pewarisan langit pira-pira langit wal ardhi lan bumi. Kau abih kagungani Allah bima kelan segala sesuatu fihima indal asamawat wal arub. Payasilu mokotu moko ilahi maring Allah opo amwalukum bondo-bondomu. Nak mbok infake selama kamu masih hidup untuk ganjaran bareng wis mati piye. Yang tersisa hanya wasiyah. Wasiyah itu pun harus dilakukan sebelum mati. Wis mati urung sempat wasiyah, durung sempat ngamal apa-apa ya seranggu apa-apa min ajrin min ghairi ajril infaqi sayang selain pahala infak bisila bima halim bidani barang lau infak itu lamun infak sepo sirokabe nak mbok infak ke pemenih jariah ya amal wakof ganjarannya terus menerus itu bang bang pahala patuk jaruna moko podo di ganjar sapa sira kabeh la yastawi minkum man anfaqa min qablil fathai la yastawi ora padha minkum sing sira kabeh man sapa wong anfaqa wis infak sapa man min qablil fathai sing sadurunge fathu makkah sadurunge fathu makkah lima kata iku keadaan kondisi umat Islam sedang repot. Perjuangan sudah, perjuangan sedang sangat-sangat membutuhkan impak. Badannya Fatu Makkah, wis rada longgar. Mulane keadaan repot kok impak. Iku luwih gede ganjarannya daripada ketika longgar kamu impak. Waqatala lan gelem berjuang berperang melawan kafir sepoman wong sing kaya ngoten mah ulaika utai mereka mau man amfaqo min qabli fathi infak ketika masih sebelum Fathu Makkah berjuang sebelum Fathu Makkah keadaan yang paling berat iku a'dhamu luwih gede luwih agung apane derajat dan derajate minal ladina tinimbang wong akeh amfaku kang gelem infak sapa aladin membantu saya sausai fathi. Setelah Fathu Makkah rada longgar. Oh, jadi al infak fi syiddah itu tentu ada nilai lebih. Mulane wong dhisik-dhisik iku sahabat iku ada beberapa kategori. Kuwi ashabu Badrin kuwi. Mereka yang ikut dalam perang Badar punya nilai lebih. Oh dia min ashabi Uhud. Oh dia min ashabi apa jenenge? Min ashabi Bai'ati Ridwan. Oh dia min ashabi apa jenenge? Senenggone ndimo? Ya min ashabi Fathi Fathi Makkah dan seterusnya seterusnya. Oh dia yang hijrah awal punya nilai lebih. Jadi mulane wonten kaidah as-sawabu biqadri ta'ab. Nggih. Ganjaran niku sesuai dengan repotnya. Semakin repot ya ganjaran semakin akeh orang sah ngeluh. Allah sendiri Maha tahu, Allah sendiri yang akan Maha adil. Semakin repot infak sebelum hijrah. Sebelum Fathu Makkah itu. Infak sebelum Fathu Makkah.
punya nilai lebih dibanding impak setelah Fathu maka minal ladzina anfaqu min ba'du sa'in sa'usai Fathu maka wa qatalu lan berjuang sapa alladzi wa kullan ing masing-masing tapi pejuang-pejuang baik qabla Fathu maka maupun ba'da Fathu maka yang infak sebelum Fathu maka maupun infak ba'da Fathu maka wa kullan masing-masing minal fariqaini sang dua kelompok mau wa bi qira'atin lan ing suci ning qira'ah wa kullun tapi ana sing maca wa kullun abu aida tapi utai masing-masing iku wa'ida dijanjeni sapa kulun iku wa'ida dijanjeni sapa kulun al-husna yang kebagusan ngaten-ngaten wa pikir aten grafe mutada nak sing bakulan lan ing masing-masing dadi makulun qodam wa'ada wis janjeni ing kulan sapa Allah Allah Al-Husna yang kebagusan maksudnya Ail Jannata tegese ing swarga. Wallahu halite Gusti Allah bima kan segala sesuatu tak malu nakang padha ngamal sapa sira kabeh ing ma iku khabirun mohong mengerti payujazi mengko bakal bales sapa Allah mung sira kabeh bi kelan ma. Mula nak aweh wong-wong ora sambok kandak-kandakne wong liya. Wong Allah Maha tahu. Nak bukan ada orang dia kaya-kaya pertama kaya-kaya kamu ora yakin nak Allah ngerti. Nomor loro jangan-jangan kena penyakit riak pamer. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Man zalladzi yuqridullaha qardan hasana. Man utai sapa iku zalladzi ikilah wong yuqridu kang gelem ngutangi sapa man Allah ing Gusti Allah wong sing impak ngapi mong liya sing butuh kamu diturahan ana santri likien randu dhuwit kirimane sithik banget mbok tukokno bakwan mbok tukokno apa kuwi sak jendene ora ilang kuwi ngutangi Allah besok iso mbok tagih Gusti Allah. Lan Allah nak ngijoli minimal 10 kali lipat. Mula jo iman-iman iki ngutangi Allah bi infaq limalihi. Carane dengan menginfakkan hartanya man. Fi sabilillahi yen dalane Allah. Qardhon hasanah kelan utang sing bagus. Bi ayyum fiqa gambare entuk nginfakake sapa man. Hu ing malahu Allah ing Gusti Allah hanya karena Allah diikhlaske tenan fa yudha'ifahu mongko nuli bakal lipatake Allah akan melipatkan pahalanya bagi orang yang mau menghutangi Allah mongko bakal nglipatake sapa Allah hu ing qardhon hasanamu wa fi qira'atin lan dalam suci ning qira'ah fa yudha'ifahu lafal fayudu'aifahu artinya si podo bitasjidi hal itu wajah tasjid hanya bacaan aja perlu diketahui pada fayudu'aifahu itu ada empat kiro'ah ya ada yang fayudu'aifahu ya. Itu kira'e asin ono sing fayudu'aifu ya fayudha'ifahu iku Ibnu Amir ana semata fayudha'ifuhu dua cara fa Ibnu Katsir ana sing fayudha'ifuhu iku qira' yang lain korek-korek yang lain artine padha lahu kanggo qardhon hasanah mau lahu kanggo man lahu kanggo man min asyrim dilipatkan 10 kali lipat ila aksara tumuka maling akeh min sabi'i mi'atin tinimbang 700
kama kaya keterangan dukura disebut apa mah fil baqarati ing dalam surat al-baqarah walahu lan iku kangguman mau disamping dilipatkan oleh Allah minimal 10 bisa lebih dari 700 ma'al mudhafati serta dilipatkan ajrun kabirun ajrun karimun utai pahala sing agung muktaranun kang dibarengi bihi kelawan ajrun kabir apa ridon ridoni Allah wa ikbalun lan madep ngeten nggih Allah engko diperhatikan oleh Allah itu bonus yang luar biasa itu nilainya besok di akhirat ya, di samping dilipat gandakan dan mendapatkan perhatian penuh dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim ya umataral mu'minin ay ulkur iringa sirah Muhammad ya umataro indrum dinane ningali sapa sira al mukminin ing lanang-lanang mukmin wal mukminat lan wadon-wadon mukmin yas'a hale mlaku apa nuruhum cahayane al mukminin al mukminat cahaya bercahaya mukmin mukminat baina aidihim ono ngarepe al mukminin mukminat ay amamahu wa bi aimanihim lan ono sebelah tengen-tengene al mukminin al mukminat ay wa yakunu lan tegese ana napa nuruhum iku bi aimanihim menawa sebelah tengen-tengene wa yaqu wa yuqalu lan diucapake lahum kanggo al mukminin al mukminat busyrakumul yaum jannatun tajri min tahtiha al anhar busyrakum utai berita gembira kalian wah ya Allah senenge mumpuni warga niki utai berita gembira kalian al yauma indam dino iki iku jannatun petamanan-petamanan surga. Kamu sudah ditunggu oleh petamanan surga ya Allah. Udkhulu wis dalem mlebu sira kabeh. Ha ing jannat. Tajri kang mili mintah dia saking ngisore jannat. Apa al anharu pira-pira bengawan. Khalidina hale padha abadi piha ing dalem jannat. Zalika utai mengkonolah. Jannatun mau huwa ya zalik iku al-fawzul azimu kebejan sing gede iku kebejan gede iku mlebu swarga dadi nek namung ning donya entuk pangkat entuk bondo entuk apa iku saya kebejan cilik nggih cilik ora kebejan gede kebejan gede besok ning akhirat ya yauma yaqulu enggan dinane ngucap sapa al-munafiqun lanang-lanang munafik munafik itu yang mau jerune isih memendam kekufuran juga nidok ngetok no Islam wal munafik kotulan wadon-wadon munafik podo ngucap lilladzina amanu maring ngomong akeh amanu kang podo beriman sama aladzim unzuruna unzuru podo ningalana sapa sira kabeh nak ing kami mbok tolong kamu melihat ke kami kenapa mereka minta dilihat agar mereka bisa mendapatkan limpahan cahaya dari orang-orang mukmin mukminatmu jadi wong mukmin mukminat ora ngau bercahaya depannya sebelah kanannya bercahaya mereka minta tunggulah kami, ayo lihatlah kami dengan menunggu tentunya agar kami mendapatkan apa? Unzurunamo bisa mendapatkan limpahan cahaya kalian ayo abusiru padu ningalano siro kabeh naeng kami iki unzuruna itu kira'e mayoritas wafi kira'atin langdeng sujinin kira'ah kira'ah Imam Hamzah bifatihil hamzati halidhi wajah fatah hamzai andhiruna wakasrillah ilan diwajah kasrah do'e nak-nak kalpan andhiruna ay amhilu
Mbok aku ditunggu aja mbok aku cepet-cepet. Ya kepengen padha, intine padha. Mereka kepengen entuk limpahan sinare wong mukmin mukminah. Nakot tabis mongko bisa mengambil limpahan sapa ingsun, sapa kami. Nakot tabis mongko mengambil limpahan sapa kami. Aina khur tegese ngambil sapa kami alqobasa ing limpahan wal ido atalan sinare mo. Minurikum saing cahaya kalian. Tila didawake apa lahum kanggo almunafikun dan munafikat. Aja jodoh nyusul kamu ning mburi wae ya Allah sakene ya. Irji'u padha bali sira kabeh karo aku mono mburi. Mburi kalian. Faltamisu mongko padha golek sira kabeh nurun ing cahaya lain. Golek liyane kana. Para da'u mongko bali sapa almunafikun lan almunafikat. Panduriba mongko dipasang benahum indram antarane almunafikin lan almunafikot wabainal mu'minin dipasang disurin kelawan penghalang itu ila didawake huwaw tesur kusurul a'rab tapi ada yang mengatakan itu ya pokoknya ada penghalang mereka tidak bisa mendekat mulai dengan surah Yasin ini kan akan memisahkan wamtazul yawma ayyuhal mujrimun ayo pisah wong maksud golem munafik golem sisan nyedai wong mu'min ini raoleh ya Allah selajan bapak selajan ibu nih selajan buju nih nah kapan sing siji kafir sing siji mukmin nyedak tak orang oleh ya Allah kon misah lagi itu mereka dijelaskan nanti akan ada semacam penghalang itu tapi tidak jelas apa itu penghalangnya ya nanti Allah yang maha tahu lahu iku kedua Bismillahirrahmanirrahim. Kang iku kedua sur mau apa-apa penghalang mau. Babun utai ana pintune. Batinuhu utai jerune bab. Iku batinuhu batinuhu utai jerune bab. Pihin dan sur. Iku ar-rahmatu rahmat min jihadil mu'minin sing bagian dirune rahmati Allah di situ wa zahiru ta'i jobone jobone bab mau min jihadil munafikin sing arah wong munafik min kibalihi sing arah sur mau al-azabu iku seksaan. Jadi yang bagian dalam nanti orang mukmin di sini rahmati Allah kaya ning ruangan AC ngono sing kono kepanasan rahinah ya kegelapan dan peteng lan panas yunadunahu yunadunah hale undang-undang sapa almunafikun lan munafikat wong munafik do undang-undang ya hum ing al mukminin alam nakum ma'akum apa to ora ana sapa kami iku ma'akum sertane sira kabeh ala taat ing atus taat lho dulu kita kan bareng-bareng sesama RT sesama RW kerja bareng guyonan bareng ning donya ketika di masjid di musala yo bareng. Tapi beda, sing siji beriman, sing siji kufur. Mengetokno iman tok berdiri. Kalau jawab ngono sapa al-mukminun. Bala iya jane. Tapi walakin nakum tetapi nestuhune kalian iku fatantum. Wis
gawe fitnah sapa kalian. Gawe fitnah ampusakum ing diri-diri kalian bin nifaqi kelan munafik. Tapi sayang kaum munafik. Jubune tok ngetokno santri kaya Islam kaya yo. Jebulane jerone ngureng anti karo Islam. Jebul kaya ngono kuwi lha ku salahmu dhewe. Wa tarabbastum lan nunggu-nunggu lengah sapa sira kabeh fil mukminin. Adawa ira ing kesempatan kanggo ngalahke mukminin. Kamu nunggu-nunggu kapan iso ngalahke wong mukmin? Atimu mureng, asline benci karo Islam. Jobone tok gayane Islam. Gampangane Islam KTP tok omongane. Bertab tumblan kamu ragu-ragu. Aisyakak tum tegesi ragu-ragu sopo sira kabeh fi dinil Islam entum agama Islam. Wa gharrat lan wis nipu kum ing sira kabeh apa al amaniyu. Piro-piro ketamaanmu, ail atma'u, tamak-tamakmu. Hatta ja'a sehingga wis teko so apa amrullah. Keputusane Allah ail mautu tegesi kematian. Ah wa ghurra lan wis nipu kum ing sira kabeh billahi ing dalane Allah apa al ghururu setan sing akeh nipune. Nah saiki fal yauma moko endel dina iki la yukhadhu ora iso dijipuk billahi hale kanggo ya mayoritas qurra matane la yukhadhu wa ta ilan ta iku qira'a Ibnu Amir. Mingkum saing sira kabeh apa fidyatun tebusan. Saiki ku ora iso nebus. Wala minal ladzina kafara la ora sangka wong akeh sing padha kufur. Makwakum utahe nggon. Nggon balimu iku anarun neraka. Iya utahe. Iya utahe anar iku maulakum. Sing patut kanggo kalian. Ai aula tegese patut dikum kelan kalian. Wa bi salan iku saele-elee. Apa al masiru gon bali gon dadine ya utai annar. Bismillahirrahmanirrahim. Alam yakni lillazina amanu. Alam yakni apa toh durung mangsane, durung tiba mangsane. Alam yahin lilladzina kang wong akeh amanu kang padha beriman sapa alladzi. Nazrat temurun apa alam yakni mu. Fi sya'ni sahabat dalam kondisine sahabat. Lama aksaru semangsane ngekeh-ngekeh sapa sahabat al muzaha ing guyon. Awas lho iki. Sifate santri kuwi yo ana guyone ning ora kakean. Nak kakean engko didukani di Nabi. Wong nak kakean guyon atine atos. Dikandani yo angel. Salah yo ora ngaku salah. Nak kakean guyon terus cenderung nyepeleke. Bareng penting disepeleke. Wong senengane nak guyon kenemen. Kabeh tunggu guyonan. Jadi aja tunggu guyonan. Ono azan banter nggo speaker nggo guyonan ya ora kena. Ono meneh apa jenenge? Wong maca zikir tunggu dinyek-nyekan nggo guyonan ya aja. Iku kulino ngono kuwi. Sifat elek kuwi. Aja ditiru. Senengane nggih guyon. Ulang guyon dia, guyon nak berlebihan dilarang oleh Al-Qur'an. Apa antak sya'ayan terjadi khusyuk apa kulubuhum hati-hatinya al-lazim lizikrillah maring emut ning Gusti Allah. Apa rung mangsane to hatine iki eling karo Gusti Allah. Wa malan barang nazal tumurun apa ma minal haqqi sang kebenaran ya kuwi Al-Qur'an. Nazala ana sing maca nazala bitakhfifi hal itu tetakhfif iku Imam Nafi' Imam Hafiz sing maca nazala
nah iman mam liyane qura liyane nazala minal haqqi sang kebenaran iki Quran wala yakunu lan aja ana ngono sapa alladzina amanu maktufun ala ataksya aja ana sapa mereka alladzina amanu mau iku kaladzina kaya wong akeh utus diparingi sapa alladzin alkitab ing kitab min qablu sang sadurunge alquran siapa itu al-yahudi wan nasara fatola maksudi wiswe alaihim mengatasi alazina utul kitab apa al-amadu mangsane aizamanu benahum antarane alazina utul kitab wabaina ambiyahim lan antarane nabi-nabine bareng sudah jaraknya jauh fakosat moko dadi atos tenan kok den yo deloken to wong sing kuwi ana barbarik atine atos salah dikandani ngamuk malahan kaken guyon nggih atine atos lam talin ora dadi lembut apa kulubuhu li zikrillahi maring imut ning Gusti Allah wa kasirun nang utawi sing akeh minhum saking alalina utul kitab mau iku fasikun padha fasik fasik iki wani nerjang larangane Allah ya alamu padha ngerti sira kabeh orang-orang beriman khitabun ahwa talfal ya alamu iku khitabun khitab khitabul mukminin ngomongi wong mukmin al-madhkurin kang wis kesebut annallaha ing saktemene Gusti Allah iku yuhyi gawe urip sapa Allah al-ardu ing bumi ba'da mautiha sakwise matine al-ard binabati kelana wit-witane pakadzalika mangko halika dene yuhyil ardu mau ya fa'alun dadekake nindakake sapa Allah biqulubikum kelan ati-ati kalian biradhiha kelan balekake qulubikum ilal khusyu' mar khusyu' iku mau nak kapan imane tambah kuat yo khusyuk guyonane dikurangi nak guyone guyon sing sepele-sepele wae ojo nandes-nandes sing kaya ngenyek ngenyek apa ajaran agama barang aja lah ya padha bayyana temenus nerangake sapa ingsun lakum kanggo sira kabeh al ayati ing pira-pira ayate adalah takang nuduhake ala kudratina ing atase kekuasaan ingsun bihada kelan ikilah yuhyi mo wa ghairi hilan ya ni hada la'allakum supaya sira kabeh iku ta'qiluna padha gelem angen-angen sapa sira kabeh